anakku sing apik men ya mbah suaramu pirang-pirang dina ora tanggapan. Iya. Bagus dewe tenan kok. Sono ngene piye. Yo. Aku ya rene kok, berdua kok. Lah ngapa to kok malah kaya Aku ora dong kok. Lah iya, gentenan. Besok pintar. Nggih, Pak. Sekolahe Ada dawuh Mbak Niken? Enggak, ini teman saya. Iya, iya. Dulu Di- sekarang guru di Oh, mana? nggih. di sekolahan. Di Jogja. Wah ya suwe nek guru ning sekolahan apa? Ning ya enek lho. Pertanyaannya bener. Sekarang Guru? guru di sekolahan. Ya maksudnya iki sekolah sekolah ngendi umpama SD SD ngendi SMA SMA ngendi. Iki wis ora sekolah, rong kolah. Wah, kok padake kaya banyu lho iki. Mangsane. Emang sane. Sekarang ini. Yen wis bisa Nyambut gawe kudu mlaku kekudangan lumantar lagun kagem di Di Naufal Afkar. ngantuk le, ambungi Ngantuk. bubuk ora? Wo mambengi nonton timnas mambengi ki dadi ora bubuk. Oh iya, bengi bal-balan. Lah ya wong bal-balan nang mangkel tenan lho. Kosong-kosong. Wis ora sangandake Kosong-kosong apa? Kosong-kosong apa? Lah siji kosong lho tipi nggonku ki. Gula aku lekas kae terus turu kok. Weh. Kan iki kosong-kosong. Kok yo ngengkeli wae lho ngasih lagi siji kosong kok. Enggak. malah domba bal-balan. Bismillah punawiti kula nuwun sedaya mawon. Nyantel sedenipun. bleset kabel. Alon-alon mawon. Kamu ibuke kan terpesona. Wah, terpesona ya apa? Terpesona nyawang. Kaya nyawang keliko. iya, kaya Orang kebleset. wong bagus e wong ngono kok Live keliko. streaming. Nggih. Kanca-kanca dari mana?
Lare Jawa. Oh, lare Jawa. Lare Jawa. Sugeng sonten. Anu nek nyoteng aku rodok full yo nek semene nganu aku nek disum nganu lemu. Tolong Mas nek pas aku raine rasah yo Mas. Weh. Lah wong nyetremeng kok dipilih kok. Aku ki ora tegel Lho nang lah ora. demi kebaikan bersama lah kok sing do para netizen sing mirsani ning Iya, iya. YouTube. Iya. Kok nikan kok lemu banget tuh padahal kan aslinya langsing. Wah, asline ngono. Bojoku ki ora lemu. Lah terus Gemoy. Waduh, bae. Gemoy wadake apa lho. Aku ki menjaga perasaan. Heeh. Karo lemu ra penak. Gemoy. Karo bojo iku Nek mati. aku full semene nek bojoku iki ora sah. Dadi goriki mudun enak. Anu pun sami peso oh kayak klambine baut terus ngerti. Lah iya. Raine rasa. Ora Kok sah. kene iki nggon wini debu kene. Wis apal Ya kono. mudun. Ning iki melokno. Delok lek. Iki semene lek. Iya, coba. Iki mudun. Ning iki melokno iki. Lah ora melu ngopo? Pikir ora ning Nah. Oh iya ya. Oh bagus sekali. Oh bagus sekali. Ketok ganteng ta aku. Coba munggah sithik Mas, munggah sithik nang. Yo halah. Nih. Halo sing barang dhuwur di syuting kok sik kono do komen ngono. Kepiye? Lah kok putul kok tuwek men. Aku kan mau gur bahas putul wae. Ayo kan saiki lagi Jangan ngetren. salah, putul itu Ning tak termasuk pikir-pikir makanan wong anu ekstrim kok. loh. Lah iya. Pikir-pikir wong elek iki duwe hati segoro kok. Lah iya nang. Coba wong bagus lokno putul ngamuk. Iya ta? Lah ning aku talokno putul ora masalah. Lah iya. Tegese nrimo nek delokke putul. Ora apa. Ya ora. Ya lah kene kak ya. Lah pas kok ya mantep iki. Nah, Terus ya. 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 Syutingnya ya apik. Aku kene. Aku nyegat kene. Wah. Kan awake dhewe ora kaget kok pas kene dalan ning tamu saka kan kaget. Lah iya, kudu siaga. Ayo iki timbali rene iki ora kok nyanyi jane. Lah kan apa? Dadi Kok kaya bakul chat wae lumayan lho. Iya. apa ngene iki chat? Nah anu. Iya. Lu kene wingi chat kurang ngono kuwi. Lah kepiye chat? Ketoke ngonamu ra chat ta. Beda. Ketoke labur kok kayak tadi. Terus ke nggih. Wah silir nek kene iki silir Mas. Wah iya. Sambi pun rahapi. Ingkang katemben rawuh. Pun sketsa.
Jeneng ngomong kawontenan, Mbah. Tamune sisih riko ya dibagekke, kene ya dibagekke. Pahargyan ngene iki tamu adalah raja. Raja. Ya aja gawe kuciwa, aja gawe gelo, mangke mawi ngersake lagu nek awake dhewe iso ya dipinangkani. Nggih, nggih. Kok sik iki kok sik. Nggih, Kak. Rumangsaku ngene Mbak Fitri ki antarane kene iki to. Oh, antarane. Oh. Saya ora antarane kok. Sing telepon Mbak Fitri niki. Iya. Ndah iya. Sedulurku dhewe. Heeh. Kayak terus ngapa nek sedulur dhewe? Ya biasa. Oh, lah iki. Dulur ki ben rumaket. Oh, lah iya. Mula nek kaya heeh, Mbak Niken karo Mbah Baut tenan, Pak. Niki matur Pak Es mboten ateges kok pripun-pripun nek kalih Pak jenengan niku pun lillahi taala. Nggih, pepet Kalau yang mangke. matur, nek ditimbali ning kono rasa njaluk anggaran. Lah iya wis temen. Tenane. Tenan. Kok apik men? Rasa njaluk anggaran. Lho kok apik men? Wis genah eneng anggarane. Lah ya ora njaluk genah siape kok. Lah yo isin aku nek kon njalukan mesti seneng anggarane. Lah iya. Lo aja nganti njaluk isin aku. Lah nggih. Wah, ya. Soale wis kenawe dicepake anggarane kae. Kuwi aja nganti njaluk awake dhewe. Ora Nggih, Mbak mungkin Fitri ora. nderek nggih Mbak Fitri. Nggih. Iki garwane Mas apa? Garwane Mbak Fitri asmane Mas apa? Mas Harjanto. Harjanto, kula nuwun. Sebagai panitia niki wau. Panitia. Panitia apa ta? Kuwi nyalame aku panitia. Oh, Among Rawuh, Among Sugata. Among-among. Lah ra kok Nek Mas among-among Harjanto padha. ki nganu kok apa ngono? Iya. LPMP apa? Apa? Lempe-lempe. Aku nek lempe-lempe. LPMP. Lempe. Kok lempe-lempe kok padake kaya Sebagai lempe-lempe. ngombe budrek kowe lho kok lempe-lempe. Iya. Gentenan ya Mas tak ngelap keringet sih. Nggih, terus ya nyuwun dawuh kalih pamengku Gati. Mbok bilih. Nika ngundang Dik Noval sampun kula pinangkani kula sendiri. Sing paling Lagune kira-kira apa Dik Noval? Sing paling kowe seneng mbak lagune apa? Lah ya kira-kira apa kira-kira? Lagune sing kowe seneng. Kira-kira apa? Kowe seneng lagune ki aku sing ora iso. Lah engko ya mumet nek kowe ora iso kok malah tuku budrek. Waduh, Apa, Mbah? ngematno aku karo muni santri pekok. Nggih. Meneng aku. Kowe iki maksude lagu lho karo ora kok ngelokke awakmu santri pekok ki ora. Lah ning Iki lagu. Gendok den. Nah, muni pekok ki ngematno aku santri. ora nek iki ora pekok kok, Dik. Oh, selok dadi. Padha Siap, wae. siap. Genduk dena santri lulusan pondok solangan dialaiko. Untuk kuwi. Udu kuwi iki mah terbangan iki apa to? Ya jenenge pekok kok. Wah lah iya. Lah sing nyanyi pekok lah ya. Santrine apik lho. Iya, Pekok. Bebas. Lah ya bebas heeh. Ya Bebas. engko diaturke lagune santri pekok diaturke kanca-kanca sing makarya. Gek mangke Mbah Bot diaturke teng Polres Gunung Kidul mawon dadi. Jangan dong. Iya. Nika apa? Lajengaken rumiyin Mas Rahid. Nggih, pun aturaken matur sembah nuwun Mbak Niken Sarintem lan ugi Mbah Baut sampun kepareng ngaturaken setunggal lagun.